Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken gerajakan Banyuwangi. Nggih. Iki nawala terakhir. Engko liyane tak aturke ning Patek Sanga nggen gara-gara. Nggih. Niki ana sing ngersakake lelagon sing wis suwe banget ora tau ditokke, Mas. Napa niku, Mas? Mimpi semalam. Nggih. Kula nyuwun tulung sing sesindenan Mbak Darsini. Pak semalam ngoten ya. Nggih. Ayo. Iki kula kintunke dateng Pak PI, Mas Pur Cepu, para kadang-kadang SBA sedulur Bayu Waji ingkang saking Tuban, suwen dimanapun berada. Nggih. Mas Wardoyo Jumantono. Nggih. Selamat malam Mas Wardoyo. Monggo. Ayo. Diaturke sik mimpi semalam Mbak Darsini. Monggo. Yuk, monggo dibukani. Monggo, yuk. Ali ali ketemu ula Pak Didi Turdawa ulane nyaket apa jempol sikilku sakwise nyaket ulane mlayu tak ati cecicak kepiye aku njeret apa to kuwi Pak maksud artine impen kek bengi Pak kaya nyeremke aku cek bengi Pak ngimpi ketemu ula Pak Didi Turdawa ulane nyaket apa jempol sikilku sakwise nyaket Pak ulane mlayu ati cita-cita metu ketiye aku jerit aduh gila ati apa to kuwi Pak maksud artine impen kek bengi Pak kaya nyeremke Sik, iki ana senggakane. Ya, Mbak Darsini sing nembang, sing nyenggaki aku njaluk tulung sing ngegong Pak Mangun. Senggakane mung werna loro tok. Penak banget.